Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Andi Setiantoko. Kita off driving. Pengamannya belum pasang. Car vlog guys. Sen kanan, udah kiri satu, kiri depan, dan brake tarik, angkat kopling perlahan. Pas mau bu anu Mas Air. Mas Air. Dan banyak agak sih. Nunggu nih gak patah. Dia tak colok nih menanya. Aku tekok anu ini dalam Mbak Titin aku.
Surabaya mbien ya? Iya. Nah, ndi omongnya? Kata kertas loh, Surabaya. Pak RT apa ini? Cekal gini. RT sama? Pengoran. Wan. Sinas. Pak Yavan ya? Oh, tapi ini ya yang putar. Oh, ini Mbak Ayu nih. Bojone Mbak S kuwi kakangane Pak Wi. Ponakane Mbak Ayu. Lah aku sing ngatur sego ya kuwi. Yo, dulure anu yo ora gelem manggah nggih, guys. Wis diumbar ae mbok yo patut-patute anu diparani dimanggani yo ora kaya rene wong. Lah njang wis ora pake telaten aku iki. Yo jane ora kok anu yo etoke kukuwe ngono lho. Akhirnya pulang ke Wetan.
wis kene wis. Kene wis padha. Ngene. Heeh. Oh. Yo, iki yo. Lapor rene.